Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Zura Ngafia dugi kelas 2023 C. NIM sekawan gangsal itu. Ing video niki kula badhe ndhakaken tugas bahasa daerah yaiku MC Tedak Sitan kode A sekawan. Lajeng wonten sesaji polo pendem, polo gumantung, polo kesempat. Gumantung kesampat tegesipun bapak ibu ing pundi kepapan adik Zura Ngafia kaparinga kegampangan agenipun pados sandang pangan lan papan. Tuwuh sangka pendem tegesipun tuwuh saking jero bumi. Tuwuh saking gumantung tegesipun saking langit. Tuwuh kesampat tegesipun tuwuh saking dhuwur bumi. Rezeki ingkang sinumbar marang tigang perkara mugia saged tinampi dhateng adik Zura Ngafia kanthi lila legawa. Derajat pangkat sampun tinandhing marang Gusti awujud rezeki jodoh lan pati menungsa boten wonten ingkang ngawruhi. Ring kalenggahan punika ugi wonten jajan pasar. Pasar punika panggenan tiyang ingkang butuhaken punapa kemawon. Butuh apa wae sampun wonten. Paken utawi pasar kelak dewasa adik Zura Ngafia demono tulung marang sak pondok-pondok, demono sedekah, demono weweh marang tiyang ingkang nandhang keluwen. Wong kang nandhang sora adik Zura Ngafia lan tinulung marang sepadha-padha. Rame ing gawe sepi ing pamrih. Saksampunipun jajan pasar ugi wonten sanggan pisang raja pisang ateges pikuku ing gesang. Inggih punika agama adik Zura Ngafia dadekno menungso ingkang ora alali maring agamane, ora alali maring Agustine, ora alali maring pribadine. Raja punika dadosa pemimpin ingkang adil, pemimpin ingkang becik ngerti marang kawulane ingkang alit. Dadosa adik Zura Ngafia bejang menawi sampun omah-omah saged tanggung jawab marang garwane, marang putra-putrine kang layani. Hang ademi, hang layani dadosa raja ing wicaksana. Ugi wonten klapa klambil ingkang boten dipun pecahi tasih bunder minangka bumi ingkang bunder tegese bulet. Bulatake tekad menungso iku ora piye-piye. Kudu kukuh jiwa ragane. Mugi adik Zura Ngafia dadosa lare ingkang tanggon tring dinas anggenipun bebayan wonten alam dunya punika. Inggih wonten tumpeng jangkep menapa warna wonten engkung, menangkung ngersane Gusti nyuwun pitulung, menangkung dhateng ngersane Gusti ingkang paring pepandang. Ing salajani Udi adik Zura Ngafia lumantar bapak ibunipun nyawuraken arta dhateng mriki ora buak-buak ananging banjang kelak dewasa. Adik Zura Ngafia gelem paring piwuwuh, gelem gampang sedekah. Amugi berkah barokah tumatotoro loka. Kecampur kunir laos mrica empon-empon. Amugi adik Zura Ngafia menawi sakit boten usah beto ten rumah sakit. Dayane empon-empon wae wis iso mariki penyakit. Ora angel tambani sumber saka bumi pertiwi wae. Dayane kunir laos lan empon-empon mujudake urip ingkang ora ana alami setunggal punapa. Taken tebu wulu. Tebu ingkang warni cemeng lajeng dipun teti ingkung ayam wonten inggil napa. Wulung tebu ingkang warni cemeng lajeng dipun kenteti ingkung ayam wonten inggil napa dawuhipun tegesipun pegangan manungsa urip ing ngalam dunya kadang-kadang pegangan urip aja miyah-miyah, aja nganti gampang kena penggodha ingkang keatatak tanggon lan tanggung jawabe marang keluarganipun. Mekaten jadranipun penguguran sedaya uga ramping miwah wujud donga marang Gusti ingkang Maha Kuwasa. Sumangsa
nderekaken adicara tedak sinten. Nuwun. Cekap semanten video kula pangapunten bilih wonten kelepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.